Selamat malam, tak menyapa para bunda-bunda dhisik. Piye Bun lek masak lompong ngene iki carane bener apa ora iki? Dadi ki lomponge tak rendem banyu uyah ngene iki barno tak resiki ngene iki bane resik ngono keto. Lek wis ki banyune tak guwak ngene iki. Lah iki seramarem barno tak kei uyah meneh. Tapi banyu tak guwak bare tak remes-remes ngene iki penuh cinta dan kasih sayang karo nggo tenaga sik gedhe. Bane mimpes ngono to barno dikumbah meneh, dikumbah terus diguwak banyune ngene iki. Lah lek wis ki disiapke lengone terus brambang bawang dan kawan-kawan ngene iki teh aku lek bagian masak-masak ngene asli lek kon irit-irit ngono koyo wong-wong ngono gak iso. Mesti aku apa-apane wake ono rumahsaku bumbu-bumbu ndek pawon ki asli enteke jan cepet banget didapet cah-cah wong-wong ngono kae. Saus tiram sak bungkus ngene iki iso sampe ping 3 ping 4 lek aku ngene kok sampe ping pisan tok cah. Jir batuk. Piye awakmu tau masak lompong ngene iki ora? Gatel ora? Iki carane kira-kira bener ora? Nah, iki lompongnya wis mateng tadi ya mek ngene iki lho cah lompong iki. Lah iki wayahe wong kaliren tampil nen iki wis siap. Ayo siap ready aku wis siap gawe video mangan-mangan. Wah, jan persis kaya ndek TV-TV ka lho cah iki nek ngene iki asli. Oh, enak banget iki mantep iki lompongnya jan kerosu bumbune meresep-meresep tekan jero ngene iki. Ya lek aku pokoke panggah kuwi asin, pedas kuwi wajib dadi siji. Pokoke lek dadi kemadang iki rasane jan ngelawoi tenan. Tapi ya tiba-tiba tak iki patra lompong to cah dadi lompong ya pancen lek godhog pancen suwe rumangsaku iki mau ya suwe lho lek godhog kok malah isih atos sae dadi kok mangan debok ngono lho cah. Nah iki mau sengaja iki mau taruh tak kei resik kok cah lomponge dadi ki lek ana wong-wong topi kok masak lompong ra dikei resik kaya ngopo rasane bah aja maido iki lho asli enak ora kei resik lho rapopo aman pokoke wis to iki ora gelo iki melu resep iki. Aku kan ra seneng resik to cah wah resik iki malah kaya apa ya wis pokoke ambune malah maseng ngono lho cah pokoke ora ngepenaki enak yakin.